Kene aku maca ning pamflet mau. Wis sanggen iki Ridho. Nah, mula kira niki enten wong digawe napa-napa ngoten lho. Lah kok jebule mung wong perang. Ente mas wong perang lho buka dasaran mengke dadi maju mati mundur dadi bayangan tenan kula. Milih kang menika kula wangsil mawon tak iya. Lho, jebule wong kono to ki. Wah, ya tetep siaga nyegat Wadyalaya. Sumangkang rus-rusumbar lindu bumi gonjang ganjing kumaluduk kuntur ketuk oh dak-dakan pasulayan iki ora wurung ing tembe Dewa Serani bakal ngandhakake daden iki marang bapake ya kuwi si Bathara Guru. Ya sakawit nggonku munggah kayangan mung arep goleki Pak De Werkudara. Ning iki perkarane tambah meneh underaning perkara ora mung siji. Tak gugate sisan kayangan kae. Oh. Ya, kowe bisa girang gumuyu ngundurke wadya balaku nanging kowe durung karuan bisa girang gumuyu lamun kowe wis krungu apa kang dadi sabdane Rama Pukulun Bathara Guru. Wah. Yayi Werkudara. Kowe nang endi Yayi Werkudara? Katriku mulung manglempak ing wadya Magara reh rananggana magawe kelar ayo Dewa Guru balekno Yayi Werkudara ana pangkone bumi Ngamarta. Ana ngarep pancen aku sing sembrono, aku sing ora waspada. Yen kowe njikuk Yayi Werkudara padha karo kowe arep ngringkihke Pandhawa, arep ngasorke Pandhawa. Tunggunen ana kayangan, tutupen lawang kayangan, tak dodoke